Apa kok ora ngampiri aku? Engko kula bareng Pak Dalang. Wong padha karanganyare. Rekae ben kaya bintang tamu tenan mangkat dhewe. Kula mboten ngoten. Kula lha lek kok setok kowe lek bareng aku lah malah ngirit numpak mobilku. Engko ning ndi tak jajake mandeg ning warung sing jajakne. Timbang kowe mangkat dhewe, nggo ambulan to kowe mau? Mboten iki. Ora to. Beto angkong kok. Kula niku sareng rombongane trauma. Lah ngapa? Napa meneh rombongan bareng Pak Esogol niku kok. Oh, Kang Raja Mala to? Ya gone jenengan niku lek. Lah ngapa? Mesti kula nggih dolanan kok. Ajeng istirahat kan gak bisa aku. Dolanan piye? Diulek-ulek kae kok. Iya. Yo apa-apane diulek-ulek kowe takok. Lah ya aku penasaran. Nggih. Diulek-ulek alhamdulillah. Sepenting iki dugi mriki slamet pinanggih jenengan. Nggih. Sik, sampean diam dulu nggih. Oh, sik. Mbak Elisa ndongakne sing digitanke. Ayo bar iki kowe cek kowe gatekne cek. Ayo. Niki kompoten kendongake. Ya sampean sik iki arep tak takon Iki cok iki cilik tuwa lho iki. Lah, anane takon ndongak sapa lho? Mau jare diundangi Lek. Ora, Lek ki apa? Pak Lek. Lah iya, berarti kan bapak tuh cilik. Bapak tua ning cilik. Gitu kan? Iya. Dadi asline tua. Tuwa kok ora dunduh. Kaya klopo. Nakaken Nggih. katur putranipun Bapak Haji Karji. Inggih menika sinten naminipun? Pak Neteki. Neteki. Kok Kowe neteki? ngomong apa to, Mbak? Hah? Kok neteki sapa? Masa neteki Pak Karji lho jenengane. Enggak, iku loh kan ada tulisan aku arep mbocok Neteki. Oh, nutupi to, nutupi. ya. Ngaling-ngalingi kok Ya, neteki. iku maksudnya. Mas Sabda Aji Purnomo nggih menika Mas Sabda Aji Purnomo kula ndongakaken mugi-mugi dadosa putra ingkang saged migunani tumrap bangsa lan negara sanggon dados kaken bombong tiang sepuh. Nek dados bocah ora kudu pinter ora apa-apa le. Sing jenenge wong ki sukses ora mesti pinter. Sing penting iso ulet, iso sregep, iso Sregep niku kok ulet. Masa dikitan ulet? iya, maksud ulet itu apa ya? Pekerja keras to. Ulet iya. Ulet itu kita nggak malas. Iya. Ulet itu uler. Iya, Reti. Ulet itu uler, tapi maksudnya ulet itu pekerja keras ngono ora males gitu. Engko nek saka sing sregep iku tekun teken bakal tekan gitu loh. Aduh, omongane mari awak sam lambung iki. Jenengan anu Kira-kira genah gitu. ya. Sregep. Jenengan nggih paham niki. Ya paham ning weteng kuwi murus dhewe krungu ngono kuwi. Lah ngopo sih? Kudune sing bener lak sregep, Nggih. teteken tekun bakale tekan Tekan, ngono. ya. Teken tokon teken ayo. Ngomong apa Maksudnya kuwi. iku. Ngono. Nek mengko kira-kira butuh sinau, butuh apa jenenge belajar kuwi iso karo sapa wae. Ora mesti karo wong sing pinter ikine ning sing penting wong sing duwe akeh ilmu. Nah, iya. Wong akeh ilmu kuwi saka apa? Saka pengalaman. Bener ora, Pak? Betul 100 untukmu. Wah, malam ini kamu cerdas, pinter dan cantik sekali. Ayo nggih. Ngono kuwi. Cerdas, pinter, cantik kurangnya apa? Kurangnya apa? Ora nek kurangi, wis sempurna sampean kuwi. Nah, lho, Pak Dalang ki ngelem sliramu. Sik kowe iki lho, Cak. Iki piye? Pripun? Kowe benakno kuwi iso mbredet tekan ngono kuwi piye to? Ayo. Kedok ora? Golek kursi ora. Anu ora derene ganti penake Pak Dalang. Kamu aku nek Pak Dalang Ora. engko Lah, wong bukesi aku- piye-piye. Nek kowe kan aman aku. Kamu aja lah. Alah santai wae karo Bu Keksi santai. Apa? Mboten yang nesu. Mergane. Lah yen umpamane Pak Yoyo kuwi kelakon dados kalian jenengan. Bu Keksi malah seneng. Mergane. Ngenteng-ngentengi gayan ngono lho. Kok iso ngenteng-ngentengi gawean? Lah biasane kan umbah-umbah dhewe enek sing ngancani, masak dhewe ana sing masake kancane enek. Oh ngono terus Kesel engko ya dipijeti wong loro ngono. Aku umpamane dadi Pak Yoyo, wah dalang kondang wis dosen, rabi meneh aku kok. Iki cangkeme elek iki. Kok rabi aku sik. Wis bayi omongane elek. Rene. Kok rabi meneh iki kowe cah cilik iki apa ya rabi, Pak? Kowe iki cah cilik iki apa ya iso rabi? Ya iso to, Mbak. Duwe bojo. Duwe lah ngopo? Masa duwe bojo? Bojomu ya ayu. Ya ayu. Tenane? Heeh. Ya duwe anak. Ya duwe, ora takok bojomu ya wong ngono wae. Cek. Awak jahat-jahat Mbak Lisa. Kok tekan bojoe ngopo bocah semene kok? Lah napa? Jujur ya. Jujur Disekseni napa? karo piyai sakmene mbane. Nggih, Lara, pripun? Jujur, sumpah demi Allah. Nggih, Kowe wis sunat apa urung? Nah. Petro. seksene danyange kene. Miren kene. Kula pun sunat kula. Alah ora percaya. Nek mboten pitados pripun lho? Bukan jajal.
Nggih ampun dibuka mriki. Mengke kula fotone mawon kirim jenengan. Kah mesti kaya ceplukan menikah aku. Lho wong mengke mau bandringe kali nggih jenengan apik endi ya. Ayo. Ayo kaya adekan samudra kae lho jangan diuruci kae malian ora. Ale ngono kuwi. Nek kula nindakake sunah Rasul nggih kitan. Nek kita ning ndi awak mbiyen? Kula mboten teng dokter kula. Eh. Kula mung enten kebon tok kula niku, kebonan. Lah sing ngitani sapa? Kula nguyuh enten kirik liwat cathek ngoten. Tapi kita modele ya ora karu-karuan. Kita ki ketoke ana zaman-zamane ya berarti. Nek kowe zaman apa? Ya zaman biyen yang masih pakai sarungnya dikasih empring gitu loh. Pring kok empring ora. Pring. Iya itu. Kan paling carane mungkin zaman biyen nggo bendo apa gitu ya. Zaman dulu terus berkembang meneh. Carane nganggo gunting apa gitu nek nggono kuwi zaman apa? Jadi cathek asu lho. Kuwi berarti purba. Zaman semono kuwi. Saiki kan dilaser. Laser, ya. Saiki ana sing luwih canggih meneh saka laser kayane, tapi aku ya ora ngerti wong aku ora duwe. Kayane mung didelok tok ngono ya sedak ngono wis. Iya, bener. Apa ana wong sunat tok ditontone maling. Sapa rek? Cak kaya didongakne Pak Sukarji lek mundungane piye? Mugi-mugi keluarga Pak Sukarji tansah pikantuk karahayon kalujengan. Amin. Saestu panjang yuswa awet sing momong putra wayahipun. Rezeki ingkang lumintulir gumanti halal tur barokah. Iki golek rezeki barokah niku angel. Oke iki belum tentu ki cukup. Yen sithik yen barokah ya bakal kecukupan. Cilik ya pinter. Pinter sik tak takon barokah ya apa to barokah? Barokah ki pokoke nyukupi ngoten lho barokah niku. Dadi kan diterima, disyukuri, dinikmati. Kuwi bakal iki uripe iki ya ayem tentrem ngoten lho. Lek sampean ki uripe sampean klebu barokah apa ora? Alhamdulillah kula nggih barokah ya kadang musibah. Kok barokahmu kok ora mesti piye sebabe? Barokahe alhamdulillah menika diparingi rezeki sempulur. Musibahe piye? Niku kula niku yen kena lemah, bleduk, terus mampu telek niku dhisik dhewe. Niku musibahe. Musibah. Oh bener Mbak, bener mesake banget iki ora. Yo iyalah wong raine cedak lemah lho, Mbak. Ning aku mampu telek ono dhisik dhewe. Ning Mbak aku ngerti tahu tenan ning apa ki terminal Karangpandan. Dek omahe daerah Karangpandan ngono to, Karanganyar kono ki. Apa ki jenenge dek rekake ning ngarep. Dadi Pak peda motor ning ngarep. Sing ning mburi sing wedok mbegagah. Ya Allah, iya uncek malah dipangku bojone ya ngono kuwi. Tenan tak oyak bae uncek to sing nyetir. Terus ndi anak ta cek sampe. Nggih alhamdulillah pangestunipun. Anake piro? Kalih. Uang yo an. Kirik, Pak. Sorry awet didame ade. Pinten putrane pinten? Kalih. Sing bajeng minggah kelas 6 niki. Sementen pundi? Nggih sak kula ngenten niki. Sak kula ngenten niki. Kakung mosok yo semene iki lho ki. Padahal lagi ngecet tenan. Lah anakmu semono. Pake setugel terus anak-anak semene iki lho. Ora cekir lah aku nuwun sewu aku kan penasaran to. Lah awakmu semono ngapunten aku ora ngenyaki ora. Mendine lah ya logise ndek anak kan semono. Heeh to. Saiki deken ngisor kono. Nah, upamane kowe merintah anakmu adus oleh merintah piye? Hale yo, adus ayo. Jane iki semene iki menungso hari-hari. Lah iya, sing nomor loro. Kelas kalih niki kelas kalih. Dhuwur ya? Nggih alhamdulillah. Lanang turun kula danten. Turun piye? Lah kowe cilik no. Lah ke turun kula. Lah keturunan kula lho. Mungkin turun jenengan dikira bojo kula gendaan kali jenengan. Ora ngene lho. Aku iki kuwatir. Kuwatir napa? Kudune lek logise mbok takon karo piyai piye logikane ya. Jenengan piyaine amit sewu cendhek, cilik ya to. Kudune anak-anak ya cilik. Kok anakmu dhuwur-dhuwur kuwi perlu jenengan tanya. Kuwi anakmu dhewe apa anake tanggamu lho. Kudu curiga lho ngono iki, Cak. Halah kula ikhlas mawon no. Lah apik men kowe dadi suami. Ikhlas lah kula ora iso sedekah bondo ya bojo gak apa-apa. Jenengan ajeng manas-manasi kula. Lah memang macam-macamne aku karo Elisa ngono ya senengane ora. Lah upamane kowe nun sewu. Wong iki ora ngerti to. Mboten ngertos. Sing jenis siji pasti loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, 5 donya. Jodoh iki lek ora ngerti. Leres. Sampeyan wis duwe bojo, duwe anak loro, viral, kondang. Ndelalah Mbak Elisa kedanan kepayang-payang karo sampean. Sikapmu piye? Biasa. Jagre wis jagre. Mbak, coba Mbak dirayu. Upamane kedanan tenan. Aku meh. Ora gelem ya? Kula. Moh. Masa to Mas? Moh nolak.
Coba Mbak coba rayunan aku pengen roh pola iki. Kok saya tau nek arep ngerayu Apa? piye? Nek biasane wong lanang karo wong wedok nek arep nganu kan ya cekelan tangan. Piye lek nyekelan tangan? Cekelan tangan yo ngene to. Loh, Sayang, kok nek arep ambung-ambungan piye? ya. Lho. Piye? Ngambungi bathuk pipi apa piye ngono. Ayo. Lah niki nggih bathuk to niki. Mabene. Puncak. Lah pripun lah jenengan terus ambangan bathuk kali bathuk. Lah Ora kene lho. nggih bathuk. Bathuk karo bathuk, pipi karo pipi. Ngono lho. Irung karo irung. Yo lambe ngene ngono lho. Lambe yo eneng to yo. Wes iki tak kepruk dhewe lho ora. Rasa dikepruk sampe tak mati dhewe aku santai, Pak. Pun santai mawon lah jenengan. Coba diserpeki ketoprak Mas. Mbak Lisa aku njaluk tulung gandrungan. Kira-kira polahe kaya apa? Pokoke aja mandek le gandrung saurunge uncek semaput ya. Tutuk. Oh. Tutuk. Iki ki aku sih dadi bojo apa ora ya karo Kang Mas Broto. Aku mumet, pecari arep dibojo arep dirampi. Mbak, sik ralat. Kok iso Kang Mas Broto iki lho. Semene ya briti iki. Gak apa-apa. Ora brut. Briti wae, aja brutu. Terus, Mbak. Aku kapang banget jare mono arep rapi karo aku arep nembung karo bapakku. Nek kok ora mrene-mrene Mas Broto ning ngendi to Mas Broto. Mas Broto ning ngendi to Mas Broto. Aku ki situ dirapi apa ora to. Cah lanange sing kendel aja mundur-mundur, maju. Maju pripun lho kahanan kados ngeten kok ken maju niku lho. Sing gagah ngono lho wong lanang kok ibas-ibis lho. Gagah. Mas Broto. Mas Broto. Piye diajeng? Mas Broto iki kok ana swara tanpa rungo ki ning ngendi papane. Iki ning mburimu berarti entut. Mas Broto. Ya ampun Mas Broto kene lho. Ora. Aku ki kangen banget karo Mas. Ora aja lunga-lunga to angel banget to. Golekane. Sik. Aku e Broto apa dolanan? Aku tak golekane ngendi lho Mas Broto jare arep rapi karo aku ki sida apa ora? Waduh, aku amang-amang nyawang ngene iki aku. Sida apa ora? Sida. Hah? Sida. Jare mono kowe seneng karo liyane. Ora ana wanita liya kajaba sliramu diajeng. Piye tenan ora? Waduh, aku deg-degan ini iki. Tenan aku. Wah, bahaya. Deg-degan aku. Pengen. Ora. Kene. Iki lho adile Gusti Allah nang kene iki. Pripun? Wis to, sajek jumblek yen kaya wong umum kaya aku, ora bakal dipangku sinden ayu sing jenenge Elisa. Bejamu cek tenan. Oke, Piye? alhamdulillah. Rasamu Alhamdulillah. dipangku karo Elisa rasamu piye? Ya cukup dingin lah. Lah jenengan meri pripun? Masa Jenengan enggak meri. anget sih? Hah? Masa enggak anget? Aku aja agak sumuk. Gimana kok dingin sih? Aku kan kedinginan deket kamu, pengen, Oh, iya sih. pengen dipeluk terus gitu loh. Iu. Sito ora iki kono prae. Sido, kowe omongo. Ayo. Aku ki dadi Broto. Heeh, iya. Terus iki dadi cempluk. Jempluk Warsia. Heeh. Oh, aku cempluk to. Iya. Cempluk cepluk. Aku nek kepribadianku cempluk kok kaya nek rada luwih edan setitik yo. Ya ora apa-apa. Piye to, Broto? Broto Broto. Ini lho, Pluk. Ayo gek rembukan brot kene. Penak-penake bae. Iya, Pluk. Lah nyeluk itu broto tambal ban ayo. Ini lho, Pluk, kepiye sliramu? Kuwi Kaya wong piknik ya. Piye? tak lamar gelem tenan ora karo aku. Yo garek piro hitung-hitungane. Lho, kok piro hitung-hitungane Lah iki jeneng lho? wong dilamari wong wedok ki yo ana hitung-hitungane to yo. Mas Aku kawin. ki kudu piro-piro ngono kuwi nggo ngadake keramaian nak yo aku butuh dana. Jalukmu piro bakal tak utangke? Loh. Ngutang sapa, Cek? Utang Pak Yoyo. Yo kira-kira sak cukupe aku yo pengen gelar wayang ngono kuwi ya. Yo wis to jalukmu apa bakal tak sindene yo turuti. milih, bintang tamune yo milih. Milih sindene kowe njaluk sapa?
Ya minimal kaya Winong, ngono kuwi sing ayu-ayu, Umi Hafifah. Atus Bu Keksi? Bu kasih rasa. Lah ngopo? Aku ora pati rada piye ngono nek karo aku. Apa wis ketuweken? Ora. Kowe rene tak idoni kowe. Kowe ibune wong sak rombongan yo ketuaan mah padane klopo apa piye ora? Mboten. Omongane sing penak. dibandingke Umi kali niki kan Ora sik. sepuh ya. Njaluk ngapura sik. Njaluk ngapura. No. Bu, nyuwun pangapunten. Kalau mau gegujengan kewala. Bu, ngapunten, Bu. Kowe arep mlebu iki karepmu piye? Aku gila. Lah kan sungkem. Sungkem niki lho. Aku kok malah gila to, kali-kali sing ora-ora. Kok kelingan sing ora-ora iki napa modele kados kula ngenten niki. Loh, Pak. Ngapa? Kelingan sing boten-boten. Lah piye? Lah nggih kan roh kula ngenten niki. Oh. Ketoke kelingan ngene jenengan. Lah sing boten-boten. Bukan sing gila ngono, apamu ndelosor kaya ngono kuwi ora. Ayo. Nggih, dodoane anu ngapunten nggih, Bu. Wis sundul ndang alih, sundul. Nggih. Kujengan niki wau nggih. Wis sundul neh. Nggih, ngapunten. Wah, wis nguyuh kuwi kok. Pak tenan, Pak. Aku kaya roh kodhok nyelot. Pak, Apa? Ibu ketoke seneng niku, Pak. Nah, Kula mbok mantung bas. iya. Damel gilan-gilanan Ibu. Ayo tak gombleng nggih seret-seretan anakku ya. Wis sampean ki seniman multi talent. Tetep dapure sebagai broto, sampean gandrung ngangge tembang, bawa karo wi cempluk. Ayo ngono. Ayo, ayo. Aku golek anduk tenan iso nangis aku guyu. Ayo. Wis mak culut ngono ya. Kaya suweke. Sebanua. Mas Broto, aku ki sida mbok rapi tenan ora? Sida tenan to, tenan. Tenan tresnamu karo cempluk to. Tresnoku ya mung kanggo sliramu to. Modalmu piro duwite? 20. 20 apa? Ning wis entek. Entek tong berarti ra ono apa-apa nol. Aku mau sangu 20. Duwe utang. Eneng dalan kono ora. Heeh. Dicegat parkir. Lah padha aku yo garek 20.000 mau kon bayar parkir Aku yang bayar parkir 20 dadi entek. Nek yo wis nek ngono awake dhewe kan saling mencintai to, Brot. Nek Nek ora penak blas ngono to. Kok tobrot iki tobrot apa? Kowe kok kleru tobrut malah cilaka. Kok tobrot itu? Nek ngene iki wae awake dhewe golek duit bareng ya, Brot. Tak golekke cara ben awake dhewe entuk duit ya. Carane kepiye? Nah, tak golekke cara gampang banget. Iki kan awake dhewe ning kene ana Pak Dokter sing terkenal to. Pak TikTok Jeneng TikTok. TikTok. Nggih Pak TikTok. Iki etok-etoke kowe tak prisake, ngono ya. Tak prisake kowe macak dadi bocah. Konjuk ngomong nek aku ra duwe duit, aku arep sekolah, ngono kuwi ya. Oh ngono. Oh, ben kanggo modal awak dhewe nikah, ya. Lah modal kere iki. Ben ketok bocah iki lho kok ngene iki ya. Dicopot sik. Nah, kreatif banget iki ya. Wah, apik. Kabeh lho Mbak diudani pisan, Mbak. Yalah, salin dapukan iki. Salah, bocah sak ungkus ngene kalungan bareng. Katoke. Mano, katoke dicopot. Katoke gak sah. Piye nek ranggo katok? Aku- Iki lho arep ganti katok sing abang. Aku gak rangkepan. Ngono nganggo popok dhisik. Lagi popoke piye? Nganggo popok engko ndak ngompol. Pempres, Engko ndak ngompol. Ben ya. meyakinkan. Walah. Ayo, mereknya kayak Mami Poco ya. Ngapa tak cek? Diangkat tok. Ayo. Ya, katokan. Wah, Engko tertib. sowan daleme Pak TikTok. Ah. Oh. Nyuwun suntik. Nyuntik sapa cek? Nyuntik ibu. Tak lareke dhewe. Iki kok seragame ya, Lim. Tak golekke sing ku aku. komplite, ayo. Ah, jan. Ya. Ya, apik ngono kuwi. Nah.
Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener coba to. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa cak? Gak iso melek aku. Lilipen. Gak nyambut gawe yo. Sowan Sowan Pak TikTok. Pak TikTok. Pak TikTok. Lah nggih Pak TikTok. Pak TikTok. Kok lambemu ilang ya? Saya tak golek. Iki wis. Ya ampun. Kan bagus. Ah iya. Nah, ya ampun bagus asing bagus dewe. Asing bagus dewe. Anake sapa? Anake Bu Keksi. Solek gede pengen tadi apa? Maling. Mantri. Mantri. Nggih mantri, Pak. Heeh. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng jan wis. Ya. Ya. Barang kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak sawang kok kene jan kaya gemuk we. Gemuk oli. Iya. Nggih. Bu, angu. Ya Allah, Pak. Iki kok enek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kayak penampakan iku lho, kauka iku lho. Heeh. Menungso. Lele ya ampun, kok kaya ngono rupamu, Masya Allah. Ben penonton. Lah ganteng toh, ganteng toh. Ngene. Mungkin sesuk berwayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. Bocah Sukerto kowe. Aku ki demit iki. Aku ganteng toh. Ganteng. Ganteng. Anake asing bagus dewe. Ganteng, Asing motor bagus dewe. Nggih, ganteng tak sangoni le, gandeng bocah ganteng tak sangoni. Bukan sira tega. Lek nek bocah arep sekolah ra disangoni iki mesake nya kira. Nah, ngoten. Ya, nyuwun sangu pira biasane le cah bagus? Alewu. 2000. 2000 kena nguyu tok no wi. Alewu. ya, 2000. Enenge 50.000 dan saiki seminggu ya le ya. Nah, sang sekolahnya matur Pak Makasih, Cahyo. makasih Nggih. sangat disayang, sangat Matur disayang. nuwun, Ibu. Ora usah nyayang aku dong, makan bae le. Kan bekti toh, Bu. Nggak usah, ibu harus laku song ngising. Pak, konangone 50.000 kangge seminggu. Iya Yayi Sukosrono. Sakine saya cukup ora nggih sekolah? Mboten cukup. Mboten cukup. Mboten cukup. Njaluk tambah. Nggih. Iya. Tukumu apa to le ning sekolahan? Tukuku bir. Tak keprok cah SD ngebir. Napa minuman niku le? Minuman. Minuman sing marai kuat niku napa? Kawa-kawa. Tak tambahi yo. Yo, kawa-kawa yo apa ora roh malah ora. 150 lagi. Nggih. Iki yo, iki lah Senin. Nggih. Ngono. Kowe pokoke dina Senin 150 kudu dinteni nganti ra konten tak pecah ndasmu kowe ya. Dintane ayo. Dina Senin kudu telas. Ora telas Pecah ndase. pecah ndase. Tukoke opo iki? Anu, Bu. Anu Apa? iki 150 to. Heeh. Kowe tak nggo jajan, nggo tuku es mesti aku pilek. Terus Karaoke. Kuwi anak jajilanat iki cah SD karaoke. bocah laknat iki. Karaoke ten ngomah lho. Ngombe. 150 lho jajanan sekolah itu oke kok. Lho kan yo dijajake pamane sing 10.000, sing 140 iki ditabung kan iso. Ning sekolahan kan iso nabung to ning sekolahan. Oh, alah nggih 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 nggih. 10.000 jajan, 140 tabung. Nah. Sampeyan rabi cempluk. Bisa kurang no nek sakmono kuwi. Njaluk karo liyane ya, awak dhewe menyang gone dokter. TikTok. Ah, Nah, iya, nggih. ngono. Nyuwun anu dokter Tikto menika mesakaken niki mbok menawa panjenengan munggah panggung niki melas niki anak kula ajeng dipresake ngene jenengan Aku dokter. jane bengi iki bagian nopo to ya? Kene kon lelipur kanggo alat ngemis to arepan. Ora apa-apa kuwi lho, lho Pak Dokter kuwi lho. Pak Dokter. Kuwi pasiene ya kuatah niku teng ndelopo. Kula bantu Pak Dokter. Nggih. Niki mesaken anak kula niki sakit Nggih. jan ora iso dhuwur-dhuwur niki. Nah, Pak Dokter. jenengan Nggih. Nyuwun tulung Pak Dokter. Niki mang suntik kajenge langsung mati ngoten pripun carane?
Nggih ampun mati to. Nggih. Sakite napa nih? Nah, iki. Nggih, niki kula ajeng mresake anak kula. Nek ngaten niki niku napa stunting napa niki disuntikke napa pripun nggih solusine niku nggih. Enten obate mboten Pak Obate. Dokter? Enten. Kersane dhuwur dawa ngoten. Enten. Kersane kula Tapi modot. niki pun kasep ya to. Dadosnya pripun nggih niki duwite nggih mboten nonton ning bocahe kedah kula presake mesake niki anak kula setunggal mawon niki. Malah guyu iki kepiye to? Nangis. Nangis iki nangis. Oh nangis to. Guyu malahan. Nggih, pripun supados kula saged mresake? Pripun to Pak Dokter? Wah, jenengan betul suntik to, Pak? Sing kok sawang endi? Anu, kok madhepku rene. Ah, wo, iya. Tak kira ki nang panggung gawa suntik. Tiba impus. Kulan ku bingung. Bingung Badhe pripun? ngomong napa? Panjenengan niku duet mawon kalih kula. Mengke nek panjenengan remen penggalihe niku saged anu Wah. kok menawi wonten anu nggih, sangu-sangu nggih bocah niki lho, mboten nggih kula kok nggih bocah niki, ngaten nggih. Mesakaken. Tibane ki mau ki arti gandrung dadi cemplok aku brotone terus diwalik. Balik jen mriki pengen duet kali Pak Dokter. Lah, kamu dadi apa? Gua alat ngemis. Enggak bisa sih. Oh alah. Nggih. Apa ya? Enggak bisa nyanyi. Oh, masa tadi dibocorin katanya bisa nyanyi. Pak, lek ngoten, tulung jenengan damel resep pripun carane penabuh mboten ngantuk nih enten resep mboten, Pak. Mangke kula kekne sing mbunang niku lho, Pak. Nggih, Enggak bisa nyanyi. ndak bisa. Ya. Oh enten resepe mboten Pak? Kersane mboten ngantuk enten resepe mboten? Enten. Oh enten. Apa ya? Nggih Mang damelke. Yang kula modot nih enten mboten resepe? Enten. Enten. Mang damelke nggih mengke nggih. Nggih, mangke ta. Nah, Nggih. Mang damelke kersane kula modot ngoten nggih. Nggih. Nggih, mang damel dhuwur kira-kira 4 meter ngoten lho, Pak, mangke niku. Nggih, petang meter mengke ngebruki limbuk nggih. Njaluk resep ki Dedet apa piye ning dokter ki njaluk resep ki bayar. Yo. Dedet apa ora? Yo engko njaluk kuwi. Oh iya, engko tak ngangge BPJS saged to, Pak. Alah. Nggih, nggih. Su. Boleh ya nyanyi bareng dulu biar kita happy-happy gitu. Enggak bisa. Oh enggak, oke, enggak Nggih, apa-apa. Oke, nggih. thank you. Nggih. Pesan Nek buat- nyanyi aja. Apa? Nitip aja. Nitip aja buat Minta anak lagu. saya. Oh, minta lagu apa? Orek-orek Medion. Wah. Ya. Yun, nggih. Orek-orek Matur Madiun. suwun Pak Nggih. Nito, nggih. Mandek kan asline Madiun nggih Pak nggih. Aslinya Madiun. Madiun. Aslinya Madiun. Oh, nggih. Matur sembah Aslinya nuwun, Madiun. Pak, nggih. Nggih. Pak, mik kamu dibentok. Kowe kaya awas men to, Cek. Nggih awas lah mriko mike digawa rono. Dalange tombol. Nggih.